Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi sama Niki Rayu Channel, teman-teman. Semoga teman-teman semua diberi kesehatan, kenikmatan, juga rezeki yang lancar, berkah dan barokah ya. Untuk video kali ini mau mengajak teman-teman melihat pengajian yang ada di kampungku, teman-teman. Acara suroan ya. Oke, ikuti terus ya video aku ya. Ini mau arah ke masjid ya, teman-teman. Monggo. Dugi kilan lepen ah jenengan. Oh. Ini sudah mau sampai ya, teman-teman ya. Nanti yang jadi dakwahnya itu ustazah, teman-teman. Tapi aku belum ngerti ya ustazah siapa. Nabi Muhammad sekali. Ayo lembur ya ngerekam ya. Para bapak, para ibu, Bu ngapunten kursi sampai wonten pengumuman khusus untuk anak-anak yatim. Diharap kumpul di sebelah kiri panggung. Sepindah malih. Para bapak, para ibu, semangat nggih. Niku wau selawat pembukaan ingkang awal. Terusnya tetap nresnani bocah yatim. Kanjeng Nabi ndawaken sing gelem ngopeni nresnani didik bocah yatim kuwi ngono besok ning swarga bareng karo aku jejer kaya dene jejer ing driji loro. Masyaallah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Wis kon jenengan anggone sedekah ngopeni bocah yatim ora bakalan rezekine jenengan dilongi karo Gusti Allah. Mana qasama lu min sedekatin bayasan tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan bertambah. Mula sedekah mawon muga-muga saya tambah kathah lan lancar rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Masa enak nyenengake keluarga niki termasuk yo nyenengake tiyang sepah napa. Ingat kita semua adalah anak dari orang tua kita. Gelem mulyakne lan nyenengake wong tua, insyaallah selebihnya uripe genti dimulyakno kalian Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Kewajiban anak adalah tetap berbuat baik kepada orang tua. Orang tua niku kewajiban. Dan terutama Pak, halo para suami, Muharram nambahi duit blonjone bojo. Nambahi nafkahnya istri. Wah, hadis riwayat At-Tabrani ndawaken sapa wonge ning 10 Muharram nambahin nafkah keluargane bojone bakal dicukupake rezekine setahun penuh. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Nek 10 Muharram kliwat mbak lali tagih kok tak omahku. Mas sampean rezekimu pengen lancar Mas. Tak wenehi duding ilmune Mas.
tambahno dhuwit belanjaku ya Mas. Engko tak dongakne engko awakmu rezekine akeh Mas ya Allah. Tambah cinta sama suamiku. Dadi Pak umpamane maringi nafkah bojo biasane 100.000 niku jenengan do beli 200 300 ngoten Pak. 1 juta yo tambahno dadi 2 juta dadi 3 juta ngoten Pak. Nek aja Muharram tok. Ben sasi yo nek ana. Dek 10 Muharram Dek nyel tak do beli double ping 3 ya Dek. Biasane 100.000 ki 300.000 wis setahun. Maring jenting. Niki mengawali karena nafkah yang namanya nafkah istri niku kewajiban suami untuk memberikan. Nggih napa mboten, Mbak? Nafkah lahir yo nafkah batin. Batin yo nafkah lahir ki yo termasuk sandang pangan papan. Nafkah batin yo ora perkara ning kamar tok, termasuk gawe senenge atine wong ngoten Pak, nyenengi atine perempuan. Wong istri Pak, perempuan. Maksud kula istri Pak. Dudu bojone wong liya lho, bojone dhewe Pak. Senene atine jak blonjo ngoten Pak Dek, nyo dhuwit 10 juta kudu entek sak jam. Sak jam kan entek kita ngono tak tambahi dhuwit nek 100 juta. Wong itu senengan malah ngono. Disenengne atine. Umpamane jenengan boten saged maringi dhuwit sing akeh, ya Allah, jak mubeng-mubeng tok niku lho Pak wong wedok wis marem atine, tukane martabak tok niku lho wong wedok wis marem Pak. Maaf di pinggir jalan sepiring berdua itu hati sudah merasa nyaman dan merasa diperhatikan. Pak, halo. Ojo pengen diladeni tok tapi nyenengne mah. Nyenengke atine bojo termasuk napa nafkah batin ya meringankan apa yang menjadi penggaweane wong wedok Pak. Ya termasuk umbah-umbah masak isa-isa ngopeni bocah niku janjane kewajibane wong kakung Pak. Orane wong wedok kewajiban umbah-umbah isa-isa masak mboten enten Pak. Golek ana Quran hadis sing ora renek wong wedok kewajiban masak nyapu ngepel ana cerita Pak. Duh, wajibane wong wedok niku namung taat dhateng ngene garwane, Ibu. Jadi kalau suami perintah nyapu jangan budal nyapu. Wong lanang ngongkon ngepel jenengan ya budal ngepel. Yang tereng kakung niku kok perintah Dek ngopeni anake ya kudu wajib wong wedok manut ngopeni anake. Waduh ae Mbak. Tapi nuwun sewu Pak, istri hanyalah membantu, bukanlah pembantu. Rumah tangga itu bukan paling tapi saling. Kadang nuwun sewu banyak perselingkuhan terjadi. Wong lanang leh nuntut ngene, aku selingkuh, wong wedok kudu introspeksi diri. Lah piye? Wong wedok ra iso apa-apa, ra sempurna blas. Lah apa awakmu wis sempurna? Gak ada yang namanya menuntut kesempurnaan itu mboten enten. Nggih napa mboten? Nuntut wong wedok jare kurang perhatian, akhire wong lanang golek wedokan meneh ning kene njaba. Lah wong lanang ya introspeksi diri, belanjamu wis cukup ora nek ngopeni bojo. Lah ora tau kok kaya duwe belanja belas isine wong nyacat tok njaluk diladeni apik. Mimpi bro. Jadi nek pengen dihargai harus menghargai. Rak ngoten nggih napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga panjenengan diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Amin rezeki kang sae. Niku napa Mas enak ya nyenengake keluarga termasuk nambahi nafkah. Ngetok kuku aja diingu dawa-dawa jangan lebih dari 40 hari. Nganggo celak Kanjeng Nabi biasanya sebelum tidur niku ndamel celak di bawah mata, itu membersihkan mata, menyehatkan. Membaca surat Al-Ikhlas kaping 1000 selama bulan Muharram. Kalau bisa sekali duduk monggo. Nek sekali duduk ora kuat ya sak mampune panjenengan. Maksudnya napa? Nek tarah istiqomah kulinane ngamalan mau surat Al-Ikhlas niku diistiqomahi. Tapi kulinane sholawatan nggih niku dipundhawuhaken dipun diistiqomahi. Insyaallah amalan ingkang sae pasti ada hasil ingkang sae karena semua perbuatan baik niku wonten walesane saking Gusti Allah. Semonten ugi tumindak ingkang Allah. Napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun, wonten manfaat lan barokah. Kersanipun langkung manfaat. Menika langsung doa napa tasih wonten sholawatan punika? Langsung doa. Lamun doa wonten bayahi nggih. Wonten karisma. Wonten bayahi sapa? Tolong.
Ini ki karisma ingkang doa ngaten. Nggih. Ya Allah, double tugas niki. Bayarane double. Hah? Bayarannya double ya alhamdulillah. Boten pangapunten. Maksud kula menawi wonten yai sepuh ingkang tasih pinara prayoginipun karisma derek tabarukan kemawon derek ngamini ngaten. Dalam langsung kemawon ngaten. Nggih, monggo sesarengan dedonga nggih sak iso-isone karisma mugi-mugi kabul hajat kula lan hajat panjenengan sedaya. Mugi menika pikantuk kesainan saking ngersanipun Gusti Allah di tahun ini dan berikutnya. Mudah-mudahan kita menjadi hambanya Allah yang jauh lebih baik daripada tahun-tahun yang lalu. Amin Allahumma. Langkung meningkat iman takwa dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dados menungso ingkang bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Ya kan Allah kan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma arina al haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma astir ummat sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummat sayyidina Muhammad. Allahumma rizqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas shalihin ya Allah. Rabbi ja'alni muqimas shalah min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyaril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Napa ingkang kula aturaken mugi wonten kinelan manfaatipun, wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan saya, kladuk kirang duka kirang trapsila nyuwun agung isi samudra pangaksami, binaken sugeng kontur mugi manggih rahayu wilujeng atas mugi dalemipun piyambak-piyambak doa matur nuwun segenap panitia undanganipun kagem karisma, matur suwun saya kanca-kanca dari YouTuber, TikTok maupun pemberi virus bagaimana matur nuwun. Sudah selesai. Sudah selesai untuk pengajiannya. Yo ta. Atas. Banyak ya. Boleh kita salib lagi orang ini kan di sini. Jadi cuman tangan aja. Sudah selesai ya teman-teman untuk pengajiannya hari ini ya. Oke, terima kasih buat teman-teman yang menyimak video aku ya. Love you all, bye bye, assalamualaikum. Itu yang di belakang kena sinar ya teman-teman.